Eh, nun sewu kula niku gadah jadi bahan piyambak sinuwun. Paduka malah ingkang langkung minangka pamomonging para Pandhawa ingkang ngesuwi pamanguning candi. Dene kula jejiban kula badhe nyara widyaken tiyang ingkang teng mriki wau. Oh ngono Kakang. Ajeng ditutupana nganti blek-blekan pupurane niku. Wah Semar mboten pangis. Sampun pamit. Badhe kula tungka tiyang wau. Nyaji kula wonten dawuh Kakang Prabu Werkudara Janaka lan sira kembar menika sampun wonten trontong-trontong anggenipun luhuraken candining para leluhur badhe kelampahan pramila arah ning rubeda badhe dipun rampungi dening Kakang Semar sarta sarat sarana anggenipun badhe mbangun candi sampun jangkep. Pramila saged kawiwitan dinten menika, Yayi. Nuninggih ngestaken dawuh. Monggo, monggo Yayi enggal kawiwitan, Yayi. Monggo, Kakang Prabu. Pukulon. Kowe yo midodari. Inci pukulon.
Dari midodari ki ora iso tuwek. Lah menapa meniko sampun tuwa to kulon? Rontumu wis rong siji. Kula menika nggih midodari ora didangu to. Kene. Menika menawi ngersakaken dar, saged dar menapa mboten? Lah kowe iki ngenyek aku apa piye? Mboten kok ngenyek. Menika nyuwun pirsa menawi mboten saged ya kleresan. Lah wong sing mangono kepiye wong cah. Kula tedha piyambak. Aku yo dadi ratu kayangan ngene iki seneng. Padu kok ngersakaken menapa, Bu Kulon? Apa-apa iki karep obo teko dhewe, ora obo ya teko dhewe. Mekaten, Bu Kulon. Aku ngene iki kelingan. Ya aku ngomong karo kuwi anjenge Burisrawa yo ngene iki. Kados paduka kemutan ngaten to. Oh, aduh, anu kae yo jenenge anak ratu wesen anggere wong wadon ngono kuwi. Ora sepele. Aduh. Paduka menika lho. Oh, wong sithik-sithik kuwi aku yo momong wong pinter. Ono manuk, manuk, podang, ser. Aduh, menika kayu yun kalian sinten, ngaten lho Pukulon. Kok mboten dipun lajengaken to Pukulon? Tiwas kula menika remen lho iso melu nglaras kok jebul inggih. Kados pundi? Rada rene iso nggih. Nyuwun pangapunten menika dengkul kula menika mboten saged kangge lenggah wonten kadhep kok Pukulon. Iya, kok hari kuwi lemu-lemu. Ora sembere ana manuk-manuk podang bentokan wedeng gedang wena. Oh, lara sanget ya. Sampun soro-soro Pukulon. Aduh, kok mangke menehi saya lho. Sampun suro-suro, mangke mek gawah. Paturi jumeneng Pukulon. Aku senengku jaman nomo-nomo. Nggih mekaten. Mangke mek saya tulung ngalih Pukulon. Ngantos menika. Iya. Sukunipun wonten ngandhap, sampun ngantos wonten nginggil. Oh kuwi ya, nek sikile nang dhuwur ya kuwi terus. Kula menika namung dapur ngemutake. Lah kowe kuwi dosari kok cerewet. Lho, kok dari kok dicerewet-cerewet ki lho. Mbok masak kali ya. Ambil ngendi to? Oh. Lho. Pukulon. Pukulon pelo. Lho. Lah kok kaya undur-undur ya? Lakune wae kok mundur-mundur. Lho, aku ngene-ngene barang ki lho. Jet. Arep nggowe kok ancang-ancange duwi. Iki lho kok ngatek, Bos. Siap, Gra. Oh ya siap. Hormat, Gra. Hormat, Gra, ya. Tegak, gerak. Oh, tegak, gerak, ya. Jongkok. Apa? Jongkok. Jongkok, Pukulon. Ya, kok ngono lenggah? Iya. Gue rasaan gue, jongkok. Jongkok. Rada munggah sithik. Ngono lho ngene. Maju. Wah, iki piye lho? Wah, iso lho. Wah, ngelong-ngelong, kok. Ini lho. Aku yuk. Lenggeri kok dadi
Bathara Sumbilung. Wah, Bathara Sumbilung aku iki, Kang. Lho, Pukulan Sumbilung. Lah iki parungan dalem Bathara tua. Oh, iya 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 iya. Bathara Sumbilung. Kula ning Kang Prapto Kaki Togok. Piye, Kang? Kok cangkemmu malah? Iya, Kang. Lho, usul cewek kok ngono bos-bos nek nang padha-padha. Oh iya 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 iya. Ora ora ya. Iya, belung. Kula. Eh, kesambat. Oh, kesambat. Kula menika lho. Aja diketak-ketak to. Siap, gerak. Siap. Hormat, gerak. Hormat. Belung. Kula. Iki ora tegak ngono lho. Wedo sembrono lho, Lung. Piye, Kang? Nang kayangan kuwi ruh ido jari aku ngerti nang pojokan mau kuwi ngopo. Ala kene lho. Kawean opo? Dadi Bathara Sumbilung. Kawean ku ya mek temok-temok wedoan iku lho, Kang. Wedoan mbakmu kuwi. Wanita aja wedoan. Iya, wanita. Lambemu. Wedotari iku lho, sing ngene-ngene iki apa? Oh, apa ngene? Anu joget. Joget tateke. Benake joget anu kira. Iya, rasane seneng. Iki. Oh, jurit mundi, wedotari kon joget. Iki, ayo, ayo. Rene. Waduh, entah gayeng e ya. Ayo, ayo. Kayangan gini nah. Ayo sopo jenengmu. Ojo nganti kowe orang aku. Ayo sopo jenengmu. Ditutup ana ukuranmu kaya ngopo? Aku ora pangling kowe iki sapa? Tak senggo iki mau. Sijine kok sing lunggono bale mercuk kudu manik. Wong elek sapa? Mosok pangling. Kudune sing takon ki aku. Hah, kowe dudu sing duwe omah ngono. Oh, sing omah kok sing kayangan kene ratune. Sewan kok ngendi kuwi mau? Oh, sandangamu kaya ngono nyewa nang ngendi kowe? Nyewa mbahmu kuwi apa piye? Ayo dicopot. Moga. Diuculi. Lah ngopo to wong aku kuwi wis kepenak nang kene, Mal. Wah, ngerti aku. Kowe kuwi munggah kuwi arep ngopo janjane? Ngene lho. Piye? Aku kan negeske sebab jejiban.
kowe kena-kena wae nanging aja ngono patrapmu. Kuwi dudu panggonanmu ngono. Bali mercu kundha maneh iki ana sing duweni mergo dawing. Yang padha winenang wektu dina iku. Lah terus kundha maneh kene sing dhewe sapa? Piye? Sing nunggu kene kuwi sapa? Ah, adine dhewe sing manik moyo. Ya mergo adimu sing kurang ajar. Kurang ajar piye? Coba. Lah wong aku iki jan-jane iki padha-padha. Aku iki rak tuwa dhewe toko. Ya, pancen Kakang togok tuwek dhewe ya. Terus semir aku ngono. Terus si Dara Guru yang manik. Manik moyo. Lah kowe ngerti to? Anak kowe kowe karep ngudun ke aku gaweanmu kuwi kepenak. Kowe momong satriya, ora usah to kandhane mlaku bener, mlaku jejeg, ora gawe rusuh ning endi-endi. Banjur nek aku ya nek arca padha kuwi sing tak momong. Eloni sing tak momong kuwi wong edan kabeh. Rai kuwi ndak dina digajuli paling. Yektine abot momong wong becik-becik. Ah, yen glewar sethithik wae angel tambane ngono Kakang Tokok. Pira-pira momong mlawang darah asura genah darahe wong kang asring Bramanta kuwi luwih gampang oleh ngereh katinimbang ngereh satriya ngono. Wis. Kowe wis ngomong ngene mergane kuwi wong kepenak. Kowe ora ngerti to, gawean kuwi rekasane luwih rekasa. Aku kuwi kepengin penak kok ora iso. Wong aku kuwi tuwa dhewe grenggo keset nggo gedibal kon momong karo tedak turune si Manik Maya. Iki ora perkara tuwa lan nom. Awake dhewe iki wis antuk jejiban ngono. Saka bapa moyange awake dhewe, bapa kuwi bapa moyange dhewe kuwi ora adil kuwi. Aja nglerokke patokan Kang Wus gumat. Oh, jamane saiki ya adil wong anak telu kuwi ya nek ora kepenak siji diwangi supaya nek kepenak kepiye. Kowe karo Manik Maya kuwi ya padha wae. Wis ngembut gula rasa legi ya telek wong loro. Yen pengin dadi rajaning dewa tak ibaratake Kakang Togo kuwi bisa glewer mijiling srengenge ayo tokno saka brang kulon yen to srengenge bisa metu bakal dadi dewa linuwe. Oh ngono jumbo aku dewa ayo iki kowe karo ora ayo kakang Semar lan Kakang Tejo Mantri adimu larang sing bagus dhewe iki. Iki ya ngono wis lungguh enak kapenak. Triloka. Wis kowe bali. Bali ning arca padha kowe genteni aku ning kene. Ning kayang dadi ratu ning kayangan. Ora bisa ora bisa jemantri. Lho, ora bisa kepiye? Kowe kudu bali mudun ana ning arca. Kowe rekoso uga. Tepi dharmamu dhewe. Bar kepenak kowe rekoso uga. Iki tak tetep tak jaluk. Wis iki karepe Kakang Tejo Mantri. Ah wong loro iki. Aku ya ora lilo ngomong kayangan, mbok lungguh ayo. Ayo kowe dukasen piye? Ayo. Iki kuwi kowe gur gelut karo aku ya. Lakonono kene Brontayuda tok. Ayo karo Semar. Wong loro aku kroyok. Ayo nan ora bakal tak kroyok. Wis Kakang Tejo Mantri. Kulub, anak kungger, podo sareo sama toro kulub. Oh, bagekakukakukak sadulu to meme. Oh, pukulun paduka. Monggo-monggo pukulun. Enggiakeng pangan sami pukulun. Anak kungger saka telune Tejo Mantri Ismoyo lan Manik Moyo
aja padha rebut biyada elinga marang dharmamu dhewe-dhewe. Antaga ya Teja Mantri momong daring asura. Tegese para angkara murka, para angkara, para danawa yaksa, daitya lan sak pepadane. Ismaya ya Semar momong para satriya tama, dene Bathara Guru momong para surat tegese para jawata. Tetelune iku mau jeneng tri tunggal, telu telune ngacampur, telu telune panunggal. Antaraning jagating menungso, jagating asura lan jagating para sura iku mau dadi praboting alam, dadi praboting panguripan. Ora bisa diilangi salah sawiji. Ya karena manunggaling jagating sura, asura lan manungsa iku mau dadya sarana babaring karsaning Gusti dumadining panguripaning jagat raya iki. Awit saka iku bundelana meneh jeneng sira iku jinejer dadi tri tunggal ulup. Podo elingo marang dharmamu, kulup.